Orene. Tenong silian kok nek rusak. Darman kowe ora manut karo mbahmu, Man. Oh iya. Oh, demit wedhus. Enak iki. Oh, wah, danyang kok kempole meling-meling. Lok tenan Pak Wiro kok gemujeng. Pripun, Mbah? Niki wonten dununge, Mbah. Niki gedang sanggan. Gedang tegese apa, Man? Gedang kuwi digeget bar madang goblok kowe iki. Gedang digeget bar madang. Ning sing teges sing sak Ya nyapan. anak kerikile cilik-cilik iki jenenge kerikil, Man. Hah? Kerikil tegese kuwi keri-keri ning sikil. Oh, krikil. Ha iki ana Ana tumpeng. iki keripik, Man. Kripik.